Ayo ambek dijogeti. So lestari budaya. Sliramu eling-eling jamane semono wis kepedang ketika ning pikiring pengawan saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring idi lan pasti kita sadrama nglampahi ning pikiring pengawan wayah sore tansaya kelingan gewang-gewang esamu wong bagus gawe sedih hatiku ayo nduk kelane nduk. So kembang kopi mawon nggih. Oke. Langsung mangkeh disusul kembang kopi. Eling-eling jamane semono was kepedang ketika ning pinggir pengawan saben-saben mung tansah kelingan wes prasetya ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring idi lan pasti kita sadarma nglampahi
Cik. Nggih. Nggih. Sampun. Sakmenika kasuwun malih nggih Napa? menika Banyuwangian nggih. Gerajakan. Kembang kopi jarene mau. Banyuwangi ya napa? Banyuwangi. Banyuwangi. Kembang kopi mawon nggih, Mbah nggih. Kembang kopi. Nggih. Pripun, Mbah, kembang kopine? Nggih, pripun? Nggih, semanggaken napa? Kedanan kalih sinten nggih? Kedanan kalih sinten, Mbah? Kembang kopi riyen nggih. Halo. Kembang kopi riyen, Mbak. Kembang kopi ruwin nggih.